Sound effect, sound effect. Efeknya tidak bagus. Kaya rontong galunggung ini. Oh, ada galunggung. Kreasi. Rahwan Naraja Arane Kowe geger nenung bagyo kawe keker nyolong sinto aja dindak kowe penuh kudu aku ego anoman santut bener tumanda kau stati abu abu kok enggak bes suka ngarep kok bidok lha kok diwanelke dalange lha nyotoni lha ngene iki titikane sindene bayarane jare dijujuli iki ngono kuwi lha masak lagi wit ajaran 350 seprene 350 kuwi kok sadis to kepiran tahun melu kowe kok 350 12 tahun lho Pak iki tambahi 500 kalau diculek matane ta kowe aku mang tau ngrungokke udu aku lho udu aku lho aja sial lho ayo Lek tutup Lek geger gede ayo kopo gede dari geger kopong gede truning roj